Mulai wabarakatuh bos. Jadi ceritanya hari ini bergila orang. Ternyata sampai tengah-tengah hutan motornya bocor bos. Nah, jadi aku motornya akan gue koret soalnya sana koret. No koret kan ya loro jadi melaku gak kuat jadi tak ambil motor. Jadi aku malah kan melaku lah gitu loh. Waduh bos perjalanannya. Iki jeneng alas bos. Nang tengah alas bos aku ki bos. Aduh duh. Iki lho peralatannya. Yang di yo. Waduh iki alase sampai iki. Alah. Iki ana mung lipat kal. Pas ya. Ya alas, Bos. Melaku bos ngejak kesusu ae kayak koret. Ngomongnya ulangnya wakeh. Akhirnya hasilnya kayak gini ki. Mulai yang ini ki. Bocor bane. Nah, ngaju dan cepet rasa kesuwen ngomong. Kayak ya kayak ngono tenan to. Pas kayak ini lho. Lor. Apa iki kena apa ngono lho. Motor iki lho, blok. Malah guyu. Iki gue tambal ban. Lah ya iki lho, Lor. Mengkap lho. Mbok iki piye lah golek iki betul iki wis yang tak golek. Tambal ban Lor. Kene gene sira. Heh? Kene gene sira. Yo ngene iki lho, oleh wong lak susokne yo ngene iki. Susokne apa? Lagi nanti gas golek perang. Be asale mulai yang ini iki lho, bocor ini lho ban. Dan wong kok oh alah yo. Bangetan bos. Kayak ngene iki lho, Lor. Wis bos kita golek tambal ban sik bos. Nanti iki golek mlakono ayo. Golek. Dan tempat iki. Oh gue geleng wong kira gelem. Mas gembos lho. Selana. Bocor ora gembos. Lah iya iki kena apa ngono lho. Iki jegluk mau to paling. Ora kita ngene lho. Motor pastam iso bocor iki piye iki? Lor. Piye iki kita golek tambal ban sik ya Lor ngerti. Apa teko tengah alas lho. Ya lah aku sabar rek kuwi. Nglak gak nesu ora. Aku nglatih ben sehat rek. Ora jane iki sing susahne sapa to yo. Tuh, water tengah alas ngono ae. Mbah. Yo. Wong wis kaya ngono gitu. Dadi ben sehat lho, dadi awake dhewe iki mlaku iki sehat. Iki wis teko perkampungan, Bos. Daerah Natopuro. Tapi wong arep dikumpul keadaane kaya ngono lho bane. Wis pas dadi wis suwek mbumbu. Jeglong apa wingi kaya ora ngerti. Aku nang pojok omah kono ki lho biasane. Ya. Iki waduke, Bos. Iki kan waduke wis ketok, Bos, waduke. Waduke wis ketok lah iki waduke. Jadi kini aku mlaku teko tengah alas kono. Koret sing tak nggo montor ngesakne koret aku. Iki waduke, Lur. Ya, waduke. Waduk Natopuro. Piye ning ora? Hah?
Dadi panen ana taret kok. Ki goblok men taret iki. Cok iki. Lah iya. Kuwi lho mah, ha kuwi lho. Pojokan kuwi lho. Kok malah plong. Aku lho mlaku teko tengah las tak mungi wae. Yo apik. Yesus. Omah asbes kuwi lho kita iki lho. Asbes kuwi lho pojokan kuwi lho. Malah sing kon numpak motor malah kon plonga bocah kae piye. Oh, bengkele tapi bengkele arep selamatan akhirnya gak sido akhirnya yo gladak kae wis engke Rian wis tak telepon takon juga pengen numpak motor kuwi yo ora apa-apa wis diganti ae sesuk ganti nang kono lak sekomah jadi kene bengkele arep selamatan akhirnya gak sido yo wis gladak kae wis kok mewah. Yes. Jadi ini terutama hari ini takut yang gede, jadi terima kasih ya yang oleh pengalaman waktu ya sangat berat sekarang. Di sana kok. Lu ngesane korat kalau di kilo. Oh, larian ya. Kuwi di rumah kalian. Nah, lur wis teko bengkel. Bos. Ganti bajero. Wacar. Lagi wis teko bengkel lur. Ganti ban iki. Lho. Wong soyo Allah. Apa nesune? Ora nesu aku. Yo. Kan ada Jono ki aku teko awal karo Jono ki sandane. Lah iki kok Dik? Apane? Sira. Ibu kok endi kok ora kondawan kok. Ya ndak nenah serane popo. Omane piti lho makane wong dhewe wong nyusahne lho. Sing nyusahne iki lho ya sapa? Ya, nah. Terima kasih ya. Terima kasih mau dikai weh. Nyusahne sapa? Wes dikai opo terima kasih. Ega iki lho, omongane iki lho. Piye? Tahu lho kok nyusahne terus. Wong ora tau boyo ti. Boyo muni ti. Rene yo, mangan gule ngono. Omane ya. Ayo udah, Bang. Dia motor ya blok menak. Iya. Kasih berosok iki lho. Tengah kelas itu, mau aku sih aku. Ya Allah, tapi ora apa-apa musuh dulu. Ya apa Mas? Ya wis tak men iki lho. Ban guri. Bakar ae wis. Bakar piye wae lho omongmu kok kemlintimu. Loh, Oh, waduk bocor lho. Ganti ban ya. Lah iki lah. Oh alah. Ya bar. mau mati ya? Mau mati lah. Mati ya. Oh alah. Nah, iki jadi motor cakek bengkel karek ngenteni Ada udut. bengkel iki lho. Sik dagang motor lho.